Inna asafal amali saat temennya angin-langile ngamal iku arba'u hisolin papat bera-bera tingkah. Siji al-afu nyepura indah hodobi nalikane murid-murid. Angin-langile ngamal iku ada papat. Siji nyepura padahal kamu mampu mengeksekusi. Jadi kue presiden atau bupati atau kiai atau wong sugih tersinggung. Padahal kamu punya kemampuan untuk menghukum orang yang menyinggung kamu. Terus kue nyepura iku top tenang. Jenenge al-afu indah hodobi. Muruya dan riwayat Nabi Anas saat mereka jinak Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ikut kola dahulu sopanan. Mantis sapani wong kafah ikut ngeker sopeman. Hodo bahu eng muring muring man. Kafah mengko ngeker sopo Allahu Allah anu sanggeng man ada bahu eng siksane man. Eng nyek sopeman ya. Ada atau ada bahu eng siksane Allah neng wongi. Biasanya gaya-gaya nak ngotot nunggu mana ni pengkali. Nak ido fae master teng fael berarti kafah mengko ngeker sopo Allahu Allah anu sanggeng man ngeker ada bahu eng siksane. Allah menahan siksanya supaya enggak kena orang ini orang itu. Waru ya lan wa ta anna usat temen kanjeng Nabi kala dawu sapa Nabi mantis sampai wong kafa ngeker sapa man godo bau ing muring-muring man. Wa basata lan jembarno sapa man ridho ing ridane man. Maksudnya dia kalau emosi ditahan, tapi kalau ridho disebarkan, kalau sedang puas disebarkan. Intinya kalau dia buruk ditahan, kalau sedang baik kebaikan itu disebarkan kemana? Mana wa badal lan nyerah no sopo wong ma'rufa wong sifat api wong wawah sholalan nyambung sopo wong rahimah wong rahimi wong wa'ad dalanakani sopo wong amanat wong amanat iman adkholah wong mongkong lebono wong man sopo Allah wa Allah azza wa jalla yawmal kiamat ing dalam dina kiamat dilebono fi nurihi ing dalam nuri Allah cahayani Allah ala adami ingkang agung rawahu delami wong sing iso ngendaleno emosi menyebarkan kebaikan menyambung rahimnya mendatangkan amanah yang dibebankan ke dia mesti mlebu swarga dalam posisi fi nurihil adzam dikawal nuri Allah sing paling gede nurun ala napa nur terus niku panjenengan berat tenan wal judu lan lumo ibadul mali dikse nyerahno dhuwit fil israte ing dalam masa kangelan fi waktu fakir ing dalam waktu fakir wa su'ubatil mali lan angele dhuwit dadi lumo padahal kamu sendiri kesulitan. Wal ifatu lan wiki songko haram manul haram fil kholwati ing dalam persepen fi waktu infirat wis waktu dhewean ane nasi sing manusa. Kuwi gajarane gedhe. Abek ta wedok liya ayu, gak ana wong roh, kuwi tetep wiki. Wah, iku wis kondang tenan apa? Kondang. Yo, abek wong wedok ayu gelem terus kuwi tetep wiki. Kondang tenan. Wal ifatu fil kholwah ay manul haram fil kholwah fi waktu infirat anin. Ini dalam waktu dhewean ane nasi sing manusa. Fal afifu mongko te wong sing wiki tenan wiki ku kebaikan sing hati-hati wiki iki. Fal afifu mongko te wong sing wiki ku man wong ibasiru kang nandangi sapa man alumura ing boro-boro perkara. Ala wifki syar'i ngatasi sesuai syarak. Ala wifki syar'i ngatasi penyesuaian syarak napa. Kok kepen maknane jo ala wifki syar'i ngatasi maknane sesuai apa sesuai. Nyotoki ala wifki syar'i ngatasi nyotoki syarak. Wal muru'ati lan muru'ah. Muru'ah itu etika dalam saat ini. Etika kehormatan itu nih muru'ah. Wa qaulul haqqi lan sing abot meneh omongan bener liman maring wong ya khofu kang wedi sapa wong ya khofu kang wedi sapa qail ru ing man. Kasultane kadine sultan jairin kang lajut. Kamu ngomong kebenaran di depan orang yang kamu takuti itu ya luar biasa. Nggih ngomong kebenaran di depan orang yang kamu takuti. Awyar juta arep-arep sapa wong ku ing sultan. Jadi kamu ngomong kebenaran di depan orang yang kamu berharap dikasih sesuatu itu kan berat. Kalau kita diundang bupati, wis ngerti kan apa tiga idwe? Jebule, kue rono. Yo ngerti apa tiga idwe, tapi kamu tetap mengingatkan dia sesuatu yang biasa salah itu kan berat. Kan gak situ salam template. Jadi yang ngomong kebenaran di depan orang kamu yang takut atau di depan orang yang kamu berharap itu kan sama-sama berat. Karena kalau di depan orang takut kamu takut disiksa. Nah di depan orang-orang yang berharap kamu takut gak iso disalami tempel gak iso dihormati. Soalnya seorang hafid di gedung bupati. Oh, hafid training, aku pengen format hafid. Barang gue tekan ini, Pak Bupati kalau nyuwun sewu badhe matur apa. Jenengan namun seneng hafid tok, iki maca Quran piyambak kok menyewa-nyewa maca Quran terus putih. Asem banget. Ana sing wani hafid muni ngono. Jenenge bupati sing sering ngundang semaan kudu dielingno. Pak, sing untuk ganjaran uang mau Quran, orang mau sing nyiwanya uang ini di, ke wanita, ayo wanita orang, nak kawin rasi itu diudang mana selawasi. Padahal bupati ini wes ape, gelem udang semaan hafid, tapi lu ape nak hafid ini lingno. Pak, sing afdol iku uang yang mau Quran di, jaman ini uang ini di, ke wanita.
Nah bupati ini soleh tenan mrene ngene. Lah iya aku kepen loro-lorone ya sering maca Quran ya nyewa sing maca ya ape. Tapi akeh-akeh tersinggung yakin tak jamin. Wani ana sing wani. Nak kula wani lah mari bupati ini nate mondok dadi rawan. Gus kali-kali dolan ning kabupaten ngene. Eh opo? Ngaji-ngaji to. Lah ngaji ini kan ora ape malah sopan. Undang-undang kiai rapati sopan ngguyu. Wah, nyorok kesusah jenengan. Ya nyorok-nyorok salam bener ini. Lah kowe kan rong kramat ngono. Kramat ora masalah. Tapi jelas berat ya ngomong kebenaran ambek wong sing kowe berharap maupun takut iku padha berat. Iku hebat. Cara sidin ali hebat. Inna asad bal amal arba'u khisal. Wal maqala asadi sawasal sente makalah sing kaping 6 lan 30 fi zaburi dalam kita zabur. Iku tenan ada wong ini. Awha paring wahyu sapa wa ta'ala ila Dawud amarin Nabi Dawud alaihi salam. Wahyune ngaten, innal aqila sakten wong sing dene akal al hakim kang bijak ae kamil al ilmi tegese kang sempurna ilmune. Wong sing sempurna ilmune iku layak lho ora sepi sapa kamilul ilmi min arba'i saatin sanging papat pira-pira masa. Yaksi muha kang bagi sapa akil ha ing arba'a saat ala hadil amal ing atas ikhlas pira-pira ngamal. Siji dibagi saat ana masa yunaji kang munajat sapa wong fi ing dalem sa'a rubawi pengenane man. Ada saat dia sendiri bersama Tuhan. Iku mulane banyak ibadah sehingga disuwun jamaah. Saiki manungsa lu bingung zaman akhir. Sajane tahajud itu termasuk salat sing ora disunatno apa? Jamaah. Lah saiki ana gerakan tahajud bersama. Dadi repot. Kowe nentang yo repot. Barang apik kok mbok tentang. Mbok dukung wong asline tahajud itu ora termasuk salat sing disunatno jamaah. Akhire suwe-suwe imam iku ngelaksi. Sentimen ya, pas tak imamnya aku dorah teko. Ngono sing biasa teko, rata teko, rara enak rata teko, teko. Nggak mari kena absen. Serepot yang mana. Lo pula balik teko imam. Ono masjid pamit kula, Gus. Gading ada anu jamaah tahajud bersama. Nah ini daerah-daerah, kados daerah kula kan daerah wong alim. Daerah ahlul ilm, sarang kan daerah. Ora usah. Tapi nak daerah-daerah terbelakang. Nggak monggo mawon. Nggak rata tahajud ya udah turu, paham ya. Tapi ya repot-repotnya. Nyaten cara wong alim kan ngene. Iki jujur ora pornografi. Cara wong alim kan wong sepakat, kumpul bojo ku ya ibadah. Kelon iku ya wis ibadah. Lah saiki misale sing wedok ape dikeloni sing lanang. Ape tak tilu jamaah. Iku terus bener ndi? Kowe ndek bojo. Ya bojomu ya sing elek, bojomu ya lho. Ape mbok kumpuli terus pamit tahajud berjamaah. Piye iki? Mangkal jare wong Mustofa Mustofa muni mangkal. Dadi pancen angel zaman akhir tapi kowe nentang barang ape kok mbok. Tentang lah piye piye barno ra wis. Kok bubar dhewe wis ngono wae. Akeh-akeh ora kuat suwe. Ta yang jelas kesepakatane ulama tahajud itu oleh jamaah. Jadi keliru sing nentang ya keliru. Jadi banyak salat yang tidak disunatkan jamaah, tapi kalau dilakukan jamaah juga boleh, tapi tidak jenis yang disunatkan jamaah. Tapi kalau dilakukan jamaah juga boleh. Nah, kecuali awal-awale salat sing disunatno jamaah koyo istisqa, salat riyaya iku pancen awale sunat jamaah. Tapi ya sama andikan sendiri juga boleh. Paham ya? Kalau tahajud tidak disunatkan jamaah, andikan jamaah juga boleh. Salat istisqa, salat riyaya, oke salat dhewean oleh to ora? Oleh, tapi jenisnya yang disunatkan berjamaah. Jadi kan ono ning makalah-makalah. Nateng beberapa daerah gitu lagu gerakan tahajud berjamaah. Oh, tapi ulah ya sing mesti pengurus masjid khilaf. Apa ya jam piro? Ana sing muni ngene. Jam 11 sih wayahe wong rung ngantuk. Tapi ana sing bantah. Tapi wong urung turu dah ya ngono. Jadi sak ngono jam 2. Turune lagi rung jam setengah 4. Bareng setengah 4. Do teko jam 4 seprap. Iku wis subuh. Tak jane cara kula nek iso ora usah. Piye-piye? Wong iku ibadah ana sing sisi munajat. Munajat itu berduaan kalian Allah piyam. Piyam Mbak. Jadi ada saat gimana ibadah iku sendiri sakjane to. Lah ana gerakan ngono wis monggo mawon. Spira-pira ora gerakan wianan bareng. Tapi ana sing engkek. Grupean ning kota-kota ana sing engkek. Kancane jam yo sudah tahajud. Jadi ora kok padha tahajud mau iling-ilingan tok. Tapi sing ngelingno sing ngelingno ya tahajud. Sing dielingno berhubung mangkel sudah. Kula ora jare didutono wong. Aduh, padha engke.
Wasikayatil khal yunaji fiha rabbah bidzikrihi lan eling Allah wa tilawati kitab lan maca kalame Allah wasikayatil khal lan mengadu keadaan, mengadu anane keadaan intaune sanjinge Allah. Mesti sikayatul khal ora ngrintih matur makhluk tapi ngrintih namung matur Allah Subhanahu wa taala. Kados Nabi Yakub innama asku basti wa husni ila Allah. Saya kalau susah ya matur ning Allah. Jenenge wasikayatul khal. Lan madulno, nggih nek cara Jawa mengadu madul. Lan madulno keadaan ini inta ana ing kersane Allah. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengkon-mengkon. Wes, ada saat di mana orang baik pasti munajat sama Allah. Momen kedua wasaatun nan mongso, wasaatun wasaatun. Wasaatun. Wasaatun ning arepe wasaatun ngurine yo. Wasaatun nang arepe saatan ning ngurine melok napa? Saatan. Pokoknya kudu konsisten, nah saatun, saatun kafe, nah saatan ya, saatan kafe. Kita mau, tuh, nah, tuh. Wasa atun lan mongso, yuhasi bukang ngintrospeksi sopo wong, menghitung diri sopo wong fiang dalam saah nafsu yang waduh ini man. Kayak coba gambar contoh nyatet sopo wong amal, yang berapa ngamali wong waharoka, dihilan berapa gerakannya wong lelan di dalam tubuhnya wanaharan waktu ino. Filkal hujing dalam kertas. Kali itu kertas dokumen. Melirian ya ana ulama sing ngono. Dadi isuk ditulisin. Aku bar subuh, bar iku wiridan, bar iku mlepok, bar iku bodoni. Terus kok napa turu didelok. Skore akeh ndi, napa? Skore napa? Akeh. Jadi bi ayyaktuba a'malahu wa harakati lailan wa nahara fil kaghid ing dalam buku. Sumangguru mengko ningali sapa wong nggo ing kaghid fi akhirin nahan wa akhir rina wa fi akhir lail wa akhir bumi. Fayaskuru mengko syukur sapa wong au yastaghfiru to istighfar sapa wong. Jadi bar ditulis kemungkinannya dia syukur atau istighfar. Toba wa tafasykura wa yastaghfira samini. Wa sa'atun nan mongso yamsi kang lumaku sapa wong fi ing dalam sa'ah ila ikhwanihi maring kanca-kancane wong. Ada masa kamu berjalan golek kanca-kancamu. Tapi syaratnya kanca ning kene alladzina rupane wong akeh yukhbiruna kang ngekeki kabar sapa ladina ing wong bi uyubi lan cacat-cacate wong. Ayo ana sing iso nglakoni iki paling apa? Kamu punya masa mencari teman-temanmu yang siap mengingatkan kekurangan kamu. Jadi TKN ini, dolan ini, piye kekuranganku piye? Mungkin bareng dileng, matur nuwun, matur nuwun. Ono sing gelem ngono. Ya tim pemenangan pemilu dolan ning rivali, aku elingno aku bareng dilingno, kamu kurang gini, matur nuwun. Mulai. Yo, jadi ya, ada masa dia nyari teman-temannya sing gelem nyeritakno eleh. Ala dadi misale Mustofa dolan ning Rukh. Ala ku opo? Ken, wah ke. Ku gayamu dilu eling pangeran tapi jebule eling macam-macam duwe eling. Matur nuwun mengki kula benahi terus mulai. Ana sing iso nglakoni. Berarti misalnya tim 01 ya matur tim 02. Kekurangan ku opo? Bareng dieling matur nuwun. Sing tim 02 ya matur 01, dieling ya matur nuwun. Wah ngono tenan ibal gatun thayyibatu wa rabbur. Ana sing iso nglakoni iki. Wasa'atun yamsi fiha ila ikhwanihi alladzina yukhbirunahu bi'uyubi nyari temen dikon memberitakan ngelingno sing dekne salah terus gak emosi tujuane ben iso introspeksi wis sampe bojone lateh ngono mbek bojone bengi-bengi pek ora bojomu dek aku dadi bojomu iku salah kok wae siji ra ganteng kere ya itu seragam tengkiri jaluan wah nyor bujumu tak mas kekurangan ku apa wis rayu ngarang wayo perkara tok lho wis ngene iki kebaikan yang kita ndak harus nglakoni mari perkara mau gak hadis e kanjeng Nabi to oh iku Nabi Dawud kok gampang ora nabine kita Nabi Dawud. Masih kita kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing syariate Nabi Dawud, ben tinggo Nabi Dawud piambak. Ngono. Oh Nabi Dawud ketemu, lah aku ora mbokku. Lah jenengan Nabi Dawud. Kita juga sudah punya nabi. Kita mboten nate dawuh ngoten. Berat ya, paling berat ya apa? Apa wasa'atun yamsi fiha ila ikhwanihi alladzina yukhbirunahu bi'ulbi. Masa di mana kamu nyari-nyari temen sing siap memberitakan tentang elekmu. Terus kowe nampa lah gowo. Ora salah kok nek ngabet, malah tukaran ya, kene aku tak jamin malah tukaran.